Kulo mewakili segenap panitia MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget sing boten maringi kebangeten banget sing ngapen-apen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Kasih. Sing ikhlas mudah-mudahan memberikan sebagian atap panjang digantos rizki ingkang langkung kathah. Rizki ingkang barokah. Genggula wentah putra wayah ingkang solih solihah dados ahlul ibadah keluarga sing ahlul jannah amin Allahumma. Nggih mriki sampun Mas nggih badhe maringi malih mboten. Anje ya Allah Mas sing ganteng banget. Rambute kena wereng. Ora apa-apa ya Mas. Jenengan ora salah ora Mas, mungkin warnanya yang hilaf. Iya, tapi semangat loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallah la yasukul khaira ilallah. Bismillahimasyaallah la yasrifus su'a ilallah. Bismillahimasyaallah ma kana min ni'mati faminallah. Bismillahimasyaallah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi ja'alna minan nasikhina wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhina wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala'i wal waba khosatan Koryah pelakaran khosatan balada Indonesia aminan sayyulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyayadhanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin para alim para ulama para asatid asatidz ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Mukhalil Akbar ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Muhtamiluddin ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng pengasuh musala Nurul Iman panjenenganipun Al Ustaz Sudar ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ketua Tanfidiyah Ranting Plakaran panjenenganipun akhiral kiram Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPD ingkang mangkene iki sambutane mandan kedawan. Mboten apa Ustaz Fauzi, karena alhamdulillah kula niki wong wadon sing tipene setia. Setia lan boten bosenan. Karena
orang yang bisa melakukan hal setia niku adalah mahal. Sing boten setia berarti murahan. Mula kula setia mirengaken sambutan pidato saking Tan Fidyah Ranting Plakaran panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPDI ingkang mugi-mugi mawon saestu-estu kita saged melaksanakan napa ingkang dados petuah fatwa saking para kiai khususipun saking Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPDI. Amin Allahumma amin. Wabil akhos dumateng sedaya para kiai, para ulama wonten tlatah Plakaran ingkang boten waget kalau sebat asma karimipun boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kala pundi-pundi kang kala taatin nenjing kang dahat kinormatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Plakaran. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nur Laila selaku kepala desa Desa Plakaran, ngapunten niki kula bokongi. Oke niki kula sampun nyuwun izin, ngapunten kula niki lenggah teng nginggil, lajeng Bukades kersa lenggah teng andhap saestu mboten ngira-ngira takdim kula. Ngapunten Bukades selaku pemerintah Desa Plakaran, Ibu Kades beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat salat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus sedoyo LPPMD BPD saking Desa Plakaran, Pak RW, Pak RT wonten Plakaran ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara pengajian akbar wonten ing musala Nurul Iman ingkang tansah kula hormati. Ugi mboten sepeda dumateng jamaah musala Nurul Iman, mugi-mugi dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma amin. Kebanggaan kula, saudara-saudara kula saking GP Ansor, baik Ranting saking Ranting Plakaran, wabil akhos rencang banser ugi den watser saking MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga ingkang tansah kula hormati. Luar biasa banser den watser niku mboten gajian mboten bayaran. Banser dinan-dina ngadeg ngeyayar, tidak minta sepeser pun kepada masyarakat karena niatin derek ulama, leres-leres bersama ulama, leres-leres bersama Nahdlatul Ulama, mugi-mugi tansah beto manfaat barokah. Allahumma tepuk tangan dulu dong buat Banser dan Watser. Matur nuwun. Niki Banser enten sing bujang napa mboten? Kata ya kok tiba-tiba jadi bujang kabeh. Wabil akhos Ibnu IPPNU rencang-rencang fatayat ugi rencang muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Plakaran ingkang tansah kula hormati. Mugi-mugi fatayat muslimat pun tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah. Amin Allahumma amin. Mboten supaya rencang simtudurur ingkang tansah kula banggaken Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Ibu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggian malih, saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah musala Nurul Iman, ugi bersama keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah Plakaran. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin.
Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kulo lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini, fit dunya, wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, nun sewu kiai, ngapunten Bu Kades. Jujur mawon kula mlebet teng Dukuh Limbangan niku mandan deg-degan, gemeter, gemyobyos, pating kerembut rasane. Sepisan dalane mandan sempit. Yang kedua dalane geragalan. Mulane makene iki kula ngangge sepatu tak copot nganggo sendal jepit. Dadi rasane kaya dadi wong Dukuh Limbangan. Lajeng jujur niki kula dugi semriki persepriki niki tesih gemeter. Kenapa gemeter? Karena niki teng undangan maksimal jamaah yang hadir niku ndak ada 100 orang. Karena kita mengikuti protokoler kesehatan. Lah niki kok sing rawuh empet-empetan, desel-deselan, umpel-umpelan, unyek-unyekan. Lah jenengan rawuh teng mriki anu mboten wedi karo corona apa nu negat? Dadi niki judule pengajian negat-negatan. Ndak ada barang nekat terpaksa karena yang hadir wonten mriki ikhlas karono Gusti. Cuma memang niki pengawasan teng musim pandemi begini niku kita bener-bener nderek pemerintah. Pemerintah tidak melarang pengajian, tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang hajatan. Sing dilarang adalah kumpul-kumpul terlalu suwe. Kados niku. Lah niki ngajine badhe sing suwe napa sing sedhela? Sing sedhela napa sing suwe? Ngajine pingin sing suwe. Nek ngajine kepingin sing suwe, niki masyarakat pelakaran badhe kula suwuni persetujuan. Persetujuannya mbuh wong kota, mbuh wong desa seniki jamane HP. Kula suwun sing lagi padha nyekel HP, HP-ne dipateni dhisik. Nggo ngapa nyoting mumpuni ing cilik ireng merongos? Sing dideleng apane? Sing pun kadung ambil video gambar hari ini, boleh monggo. Ning jangan di-share, jangan diunggah teng media sosial. Setuju? Sepakat? Sing pan pamer ki nyong ngaji karo mumpuni uli diunggah tapi ngesuk taun 2024. Iya, lagi musim begini. Ning sadarenge kula lanjut, tukang sound system tangane jail. Jangan diutik-utik Pak sound system. Suarane kula niku dasarempun ngebas. Jangan pakai echo. Jangan pakai efek. Kembali ke semula pol, echo efek dihilangaken sedaya. Sampun aja mung mantuk-mantuk tok dilakoni. Sudah? Nah, tesi onten. Niki tesi onten suara echo kali efek. Pol dihilangaken sama sekali, jangan pakai echo. Pun di pol nggih, lumayan. Wis kaya gepe aja diutik-utik maning.
Karena memang nek pakai suara echo, suara sing tenginggil niko niku mboten jelas ben wong kanang-kanang ora krungu ora apa-apa sinang kene tok baen. Matur nuwun Pak Son. Mugi-mugi sound sistemnya tambah laris. Rezekine berkah barokah. Amin Allahumma. Wis aja diutik-utik. Istirahat pe ngaso ngaji. Dados kula suwun sanget ndak usah ambil gambar foto video. Sing pun kadung hanya untuk dokumentasi pribadi. Setuju? Sepakat? Ingatase dukuh limbangan anu nang tengah halas. Kan? Nyokit mau mikir ki sing ngaji ana wong apa ora? Apa mung tenda kosong trok? Lagi ku anu nang tengah halas wong pirang-pirang temennya lagi karo mikir ki wong asli temenan apa utuh. Asli kiai. Masya Allah Pak Kiai, mugi-mugi sehat panjang yuswa. Pak Kiai niki Masya Allah semangat sampai alih-alihnya sakeong-keong. Loh, Pak Kiai mawon semangat. Masa niki warga Nahdoyo Nahdiat boten semangat. Bulane nang tengah halas sing rawuh kathah sanget. Nikilah pertanda leres hadisipun jenapi begini. Ihris ala ma yang fa'uka wasta'in bilah wala ta'jis. Dadia menungsa nek barang sing bagus kuwi sing semangat. Wasta'in billah jaluk pitulungane karo Gusti lan aja sampe wala ta'jis mboten pareng males. Males cara wong limbangan napa, Bu? Dalam? Sungkan. Cara Cilacap mbeler. Cara mriki sungkan. Nek cara nggonku mbeler. Gembeng. Beban. Wong kok males, wong kok mbeler, wong kok dadi wong sungkan. Ya ngapunten, memang ora gawe dosa. Wong sing padha mbeler nang omah ngomong, nyong gawe dosa ora, ngrasani wong ya ora. Apa salahe dadi wong sungkan? Memang ora dosa, tapi wong sungkan wong beleran, Pak. Lembarak lemburuk tok benyepet-nyepeti mata. Dadi beban negara lembarak lemburuk. Kayak gombalan kotor. Pancen ora gawe dosa. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaaken saapik-apike mukmin niku dadi mukmin sing kuat. Mulane kon dadi wong sing trengginas, cerdas, akas, berkualitas. Mulane ana fatayatan, ana muslimatan, pengajian rutinan. Niki kon pada semangat ngaji, wedange teka, kan? Masya Allah luar biasa. Matur nuwun Pak Panitia. Niki sing teng panggungan wadon-wadon donganen ya sing awe wadon. Kak niki bapak-bapak aku curiga. Jebul nggih matur nuwun sanget dadak maskere dibuka barangan kan. Pak RT pantesan makin niki karo curi-curi pandang karo lirik-lirik. Matur nuwun nggih Pak RT. Kula pun dipun paringi toya. Lah niki sing ceramah setunggal kok wedange papat. Oh kagem bulurah ugi. Matur nuwun Pak RT. Dalem. Oh men ora ngejog jarene. Ya Allah, matur nuwun. Lah niki wonten botol kok mboten wonten sedotane Pak RT. Dalam? Oh, selang bekas bangunan. Yang kok nganggo selang bekas bangunan jajal. Ya Allah Pak RT. Atur nuwun Pak RT mewakili panitia Musala Nurul Iman. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa.
sing pada keprok utangi lunas. Nah, sing amene banter batu utangi akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mulane wau Pak Kiai Ahmad Fauzi SPDI sampun ngendikaaken dadi menungsa sing pada semangat ngurip-urip Nahdlatul Ulama ben diuripi kalih Gusti. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Masya Allah luar biasa, percaya Gusti Allah. Luar biasa wong NU temenan. Ya maca Quran. Maca Quran. Berarti percaya Al-Qur'an. Tenggene Al-Qur'an kathah ayat lan sak isine Al-Qur'an ya isine ngajak manungsa ngibadah ben uripe bahagia dunya akhirate. Ben manungsa bisa bedak nandi salah endi bener. Kula tanglet mangke niki jenengan wong Islam temenanan, percaya karo Gusti Allah, percaya karo Al-Qur'an, mesti wong NU paham. Contoh wonten ayat. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat niku bener-bener kangge ngedohke perbuatan keji, perbuatan mungkar. Wonten malih ayat innas sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat niku wis ditentuaken wekdale kangge menungsa-menungsa sing betul-betul mukmin. Ngerti ayate, salat niku wajib, salat kudu dilakoni. Ning ana wong ngaku Islam jare percaya karo Gusti Allah, percaya karo Al-Qur'an, ora gelem salat. Kuwi jenenge ngecek karo Gusti. Jenenge ngecek karo Al-Qur'an. Ngerti ana ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kepada tali agama Allah dan jangan bercerai-berai. Niku ayat perintah menungsa kon pada guyub rukun karo tangga teparo, guyub rukun karo wong liya. Ning kenang apa ana wong jare ngakune Islam, percaya karo Gusti Allah, ya percaya karo Al-Qur'an, ning kok ora wawuan karo tanggane, pecicil-pecicilan karo tanggane. Cara kene tukaran apa bu tukaran? Sami. Jarene percaya karo Gusti Allah, percaya ayate Gusti Allah. Ning ku ana wong ora gelem wawuan karo tanggane marah tukaran karo kancane. Niku tandane ngecek karo ayate Gusti. Berarti ngecek karo Gusti. Ngecek karo Gusti Allah. Mulane kita ken ngaji bareng-bareng ayuh wong kita wong Nahdlatul Ulama. Karo sepadaning wong NU ya saling guyub rukun, jaga ibadah, aja pada gontok-gontokan supaya nopo NU tambah kuat. NU bener-bener ngajak ibadah tenanan ben usiane kula pandha sedaya pun bisa usia umur sing manfaat makmur dunya akhirat. Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Wa sya'bana wa balighna
sepindah malih. Allahumma barik lana fi rojabah. Lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Niki ngajine badhe ngantos jam pinten niki, Bu? Jam pinten? Sekawan sore? Masya Allah. Lah mriki nek salat zuhur jam pinten? Setengah telu. Oh. Dados pelakaran mriki nek zuhur kengasaren ngasar kemagriben. Ya resikone sampean. Kula si oke-oke saja kadarana sing ngamplopi iki. Ya muga-muga sampe pun acara tansah beto manfaat barokah Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bu. Ya. Ibu. Ya. Panjenengan rawuh wonten mriki niat badhe ngaji napa badhe mriksani mumpuni? Niat ngaos? Nek niat ngaos kan ora usah kudu karo mumpuni. Karo sapa-sapa ya kudu semangat kan ngaten nggih Kiai? Berarti nek jenengan niatemu ngaji aku tak bali bae. Wong aku nangken ya teka santri ning ternyata panjenengan rawuh ta mriki semangat mangkat begasik nemen kawito jam 8, Bu? Nggih. Masya Allah. Oh, setengah 8. Jam itu mbok nganti ra keduman nggon. Masyaallah muga-muga sama persis kados niki ngenjang dikumpulaken teng surgane Gusti Allah. Allahumma. Sing sami kepanasan dinten niki sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosa kita. Allahumma. Bulan Rajab niku diwastani bulane Gusti Allah. Sya'ban niku diwastani bulane Rasulullah. Nek Ramadan niku diwastani bulane umatipun Kanjeng Nabi. Lah niki Rajab wis keliwatan mlebu Sya'ban. Lah kok esih tetep pengajian dalam rangka Rajaban. Sinten sing salah? Langkah sing salah. Sing salah sing ora gelem mangkat ngaos karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Hi sing tua aja basa. Kan kudune sing enom ngormati sing lebih tua. Betul. Soale jaman saiki akeh bocah nom ora bisa basa karo wong tua. Betul. Udah bocah kene. Kono. Cilacap. Udah Cilacap kana ngisor langit adoh. Hanya teng pesantren lah bocah jaman sakniki diajari adab. Malah hanya pesantren salaf niki nun sewu kiai. Soale yo kabeh pesantren yo apik. Mung memang nek pesantren modern niku pakainya tiga bahasa. Bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris. Tapi nek teng pesantren salaf, Masya Allah, adab niku sing utama. Kenapa? Karena santri sedurunge ngaji ngilmu wis ngaji adab. Mulane sing disuwun kali tiang sepuh ketika santri terjun teng masyarakat, santri niki tetep ngangge adab orang-orang yang berilmu.
mulane santri ya Allah liwat nang arepe wong tua nggone dempe-dempe sampe ngisot dilakoni. Karena nopo bukan menuhankan kiai, tapi lagi ngalap barokah. Betul-betul ngarep-arep ridone Gusti Allah mados ngilmu saking pari para kiai. Mulane santri ketika betul-betul ngaji, ngajine ngaji adab sadurunge ngaji ngilmu, tentu jenenge santri yo nganggo ilmu kangge saged bener-bener mulyaaken wong tua. Dunya dumugi akhirate. Karena anak niku mboten namung sebagai zinatun perhiasan, ning betul-betul anak niku dados urota ayun, iso dadi penyelamat wong tua dunya dumugi akhirat. Allahumma amin. Niki wonten musala alhamdulillah kagem ngaos kagem ngaji. Napa malih teng pelakaran mriki nggih wonten pesantren. Wonten pesantren dereng Bu Kades. Wonten alhamdulillah madrasah nggih wonten. Wonten nyong takon lurae. Sebelah pundi madrasahipun mriki Bu Kades? Oh, sebelah mriko. Anjir. Kuburane sebelah pundi? Lho kok tertakon, Be? Maksudnya kula takon kuburan ya takon madrasah, artinya sak durunge ketekanan pati ayuh golet sangu anake kon pada ngaji gitu maksudnya aku. Niki putane jenengan pun ngaos tenggene Pak Kiai napa dereng Bu? Alhamdulillah anak kita ngaji teng madrasah ken sami bayar napa mboten? Bayar. Ada karo nang Cilacap. Wong jenenge rukune ngaji kan nonton tiga. Pertama santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Arane wong tua ya kudu bener-bener nduwiti anak pada gelem ngaji. Dikira kiai ora butuh mangan apa? Tirang boron jenengan putrane ngaji nang madrasah nang musala jenengan karo nggawa gula kopi teh mangkat sekarepe dhewek metu sekarepe dhewek padahal putrane jenengan ngaos tenggene Pak Kiai sampe ora ketungkul nyambut gawe isine mung mucal putrane jenengan yo kita sebagai wali santri yo pengertian teng madrasah sawulan mriki ken bayar pinten? Selawewu murah napa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng. Bapake sedinten nudut pinten bungkus Pak? Rong bungkus ya Allah kaya sepur. Sepur beraudut. Paling murah seniki rokok merek napa Pak? Sriwet. Rokok Sriwet sebungkus regine pinten? 15.000 ping rong bungkus berarti 30. 30.000 ping 30 dina sen. Ya Allah, 900.000 sebulan go rokok ketok. Kula ulang, 900.000 sebulan go rokok ketok. Aja gugupen. Tekan ngisor bedrum tak tok tak tok. Oh sedotan Pak RT. Matur nuwun sangat ya lo Pak RT priatin temen kaos kaki ana celobong udarane. Niki ciri-ciri bahwa Pak RT tidak mementingkan kepentingan pribadi karena betul-betul RT adalah tombak utama pemerintah di masyarakat berarti tandane RT kita jujur. Tepuk tangan dulu dong buat Pak RT celobong udara. Bu Kades meriksani langsung priatine Pak RT, Masya Allah. Berarti memang dados pemimpin niku tanggung jawabnya berat nggih Pak RT.
ana sembako-sembako bantuan corona ora tekan masyarakat sing disalana RT-ne. Kadang anu sing kudune ora nampa malah nampa sing disalana RT-ne. Dalane rusak yang sing disalana RT-ne. Sampai ana randa anyar. Sing disalana ya RT-ne, sing sabar nggih Pak RT. Tetap aku padamu. Padamu negeri aja salah paham. Saya nggih Bu Kades, kesane dadi RT mantan bahagia. Pernah kawit tahu wajahnya pucet nemen. Pak RT jawab, dadi RT gajian ora. Keselen nemen, ya nanti jangan khawatir Pak RT, amplopnya saya bagi dua. Nggih, Pak RT amplopnya nyong ngisine. Pak RT pun mboten pucet mali tapi wajah dadi abang ireng. Ora apa-apa Pak RT, aku kuwi demen akara wong ireng. Wong ireng kuwi akeh keunggulane, Bu. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Sing kepindho anti kores. Ora gampang lecet. Sing ketelu wong ireng kuwi ora gampang luntur. Lane Pak RT semangat, nemen. Ya wong desa kan ireng-ireng. Betul. Jenengan putih-putih merga apa dimodali nang wong lanang kae sinamu salah bapak ibu kireng-ireng nemen kae ya Allah. Nene kuwi dadi wong wadon aja sembarangan karo wong lanang nggih Pak nggih. Bapak ya Allah dinan-dina sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegerados kerenget banting tulang setengah mati entuk rezeki demi sapa demi nyai. Dadi wong wadon sing salihah nang dalem akeh sing salat sunah. Ngelakoni puasa sunnah nek bapake lagi ranang dalem tadarus Quran maca solawat aja mung isine dolanan HP gawe story WhatsApp ngasih ya Allah nu geblek bet digawe story modele wong wadon jaman saiki jemputan ake gawe status aring pasar gawe status ora uli arisan gawe status bapake ke ya Allah nun sewune priati nemen. Jenengan sing nganggo-nanggon nganggo gelang HP banyar-anyar kabeh. Bapake terima HP-HP celiring. Jenengan baju wong wadon pitung lemari. Seragam muslimat, ana fatayat, ana seragam arisan, ana seragam senam, ana ring pasar nganggo daster jemput anake bajune anyar maning. Baju pitung lemari urung go kondangan kayak fashion show. Bapake keket 2017. Singgo hajatan kondangan adol pitik. Ngertian go takziah klambine siji kuwe be gambar partai. Sing sabar nggih Pak nggih. Pancen teng Al-Qur'an kados niki Pak. Nisa ukum harsulakum fatu harsakum anasyitum. Waqaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artosipun datangilah tempat bercocok tanamu itu bagaimana saja kau kehendaki dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti Allah. Artinya Pak, wong wadon seayu-ayune wong wadon sepinter-pintere wong wadon teng Al-Qur'an digambaraken sawah. Apa Bu? Sawah. Ladang tempat bercocok tanam tegalan. Tapi jangan salah, ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Tiang istri teng Al-Quran digambarkan sawah karena sawah niku tempat untuk menghasilkan. Sawah bisa menghasilkan kan orang mung dipaculi, betul Bu? Pilihkan bibit yang unggul, lemone sing berkualitas, tukul suket diwatun, kurang banyu dialiri air. Wong wadon pancen kudu dibanyoni, Pak. Aja salah paham.
sing dimaksud wong wadon dibanyoni kuwi diairi. Oke. Diairi niku mbah dibanyoni. Artinya apa? Wong wadon dialiri ilmu, dialiri kasih sayang, dialiri pendidikan. Kon melu muslimatan, kon derek fatayatan dalam rangka apa? Wong wadon ngaji bisa pinter, bukan untuk merendahkan derajate wong lanang, ning untuk didik putra putrine. Betul. Kalau rumput tetangga lebih hijau, ngapain lihat rumput tetangga? Mending modali rumputnya dewek. Betul bu. Ya pancen ya dadi wong lanang serba udah serba salah pak, serba prihatin. Ya pancen angger bapake dadi petani pun duwe bojo wong wadon anu motor-motor. Ya kanggo dewek tandane kan seneng bunga, berarti rumputnya dewek betul-betul dijagani, dirumati, wis didandani sing ayu, kantun dididik kangge ilmu agama. Ya wong wadon derek muslimatan kan akhirnya dadi ngerti, keluar rumah ke Arab-Araban, di dalam rumah ke barat-baratan. Dadi kan gue ayu motor-motor gue sing lanang tok, betul. Mulane ibune sing pengertian dina-dina bapake nang sawah. Tapi ibune kok teng dalem gelem maca Quran, salat sunah. Ya Allah, umahe adem, jangankan malaikat rahmat, bocah pun seneng teng dalem. Sebab napa? Suami istri tansah guyub rukun. Mulane miki pas aku mangkat ngaji kena sebelah pojok kana, ana bapak-bapak rombongan karo nyoting mumpuni. Ning sebelah ini konten banser lagi jaga. Sing rombongan wong lanang bapak-bapak teka ngomong, Dujan, kekawanan ya kang. Ora kebagian panggonan kena ngarep nang musola wis kebok. Akhirnya sebelah maning japis jagung kene bela sing ake pacitan. Bisane ake pacitan soalnya niku beskeme banser. Dadi ake pacitan. Lah banseren dilala jahil takon. Tumben kang awan-awan gelem angkat ngaji. Rombongane jawab, iya kira nggo hiburan. Jare mangkat ngaji nggo hiburan. Jarene nggo nyawang mumpuni. Wong nang omah jare sing wadon kemproh. Rambuté rewat-rewut. Ngene nang lambene tekan kuping. Semampune ra karu-karuan. Mangkat ngaji tau ya nggone celakan lancip pake celurit Madura. Nek kincuan kandele kewak lohan. Tapi angger nang omah sekarepe dhewek ya wong lanang dadi bingung. Jare mangkat ngaji kok nggo hiburan. Tapi ya nyatane kula mboten tersinggung. Mboten tersinggung napa kula pikir, walaupun mangkate niate mung nggo hiburan embok jere sapa. Dari niat seneng nggo hiburan pikantuk pitulungan hidayah saking ngarsane Gusti. Ya dadi wong muslim ora usah mumet-mumet bak lah. Upamane mangkat ngaji ketemu karo kancane tok kumpul bewi seneng, betul Bu? Upamane karo nyawang mumpuni karo udut klepus. Jan ya nyong krungu mumpuni jare durung bojo. Kayonge sing dadi bojone mumpuni ngesuk ya seneng nemen sampe aku berkatokan. Dadi seneng, mbok jere sapa ngesuk dadi seneng jamangah nang musola. Dadi seneng rutinan, derek manakiban, derek istighosahan. Akhire nopo? Akhlake ya tertata, syariate ya katut. Kula panjenengan makrifate bisa melu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Mula Kanjeng Nabi dawaken menungso-menungso ingkang haram kecium geni neraka onten patang golongan. Kanjeng Nabi ngendika akan wong sing haram kecium geni neraka. Yang pertama hayyin. Napa bu? Hayyin. Hayyin niku artine menungso-menungso ingkang pasuryane padang, pasuryane dideleng nyenengi, wajahe dideleng tok be gawe ati adem.
ning wajah bisa dideleng katon adem ana syarate. Syariate dilakoni, hakikate nderek, makrifate katut. Syariate ora ketinggalan, tentu ngibadah wajib, salat limang wektu, maca Qur'ane, seneng puasa, sampai sucine wudu, niku ndadosaken wajah dideleng adem. Saya yakin sing rawuh temriki wong sing salat kabeh. Allahumma. Kulo yakin mulane jenengan dideleng wajahe niku nyenengi, Bu. Nyongkit mau ngomong langkah mandeg ge, Pak. Soale napa jenengan wong salat aurane positif. Akhire ndukung kulo mulane kulo nggone ngomong nyambung kali jenengan. Soale jenengan wong sing jaga wudu. Wong jaga wudu wajahe padang, pasuryane indah. Beruntung kita dadi wong Islam karena ngerti bab toharoh, ngerti bab bersuci. Wong Cina adus ana sing paling banter rong dina sepisan. Soale napa ngapunten ora jus seminggu ana wono wong putih-putih. Ora ketara. Ning jangan salah sak ireng-irenge wong pelarakan, pelarakan. Saya khawatir kebablasan pelarakan. Lho kok temenan kewetune pelarakan? Ya memang sugesti niku. Dadi menungsa gue aja contoh nggih, Bu. Arep melu arisan. Dombasane nyeng ora uli temenanan. Niku namanya sugesti. Lah wau pas kula nulis takon karo bulurah, mriki desane asmane nopo? Plakaran. Nyong kuatir mbok sampe terjebule temenan mau kula nulis niku plarakan. Bulurah terus ngendika, "Anu, Mbak, niku sane seplarakan, plakaran." Oh iya, karena sugesti teng pikirane kula kuatir kewetu kucap plarakan. Temenan niki kewetu plarakan temenan. Tak memang menungsa niku harus punya sugesti sing apik. Niki nek putane jalan pansare. Niku karo dikrisiki, Bu. Nok, dadi bocah sing manut, dadi bocah sing salihah, sing pinter ngaji, bisa bekti karo wong tua, dikrisiki, niku namanya kasih sugesti. Nek lagi arep mapan sare niku. Napa malih kali dulus-lus kali zikir, kali istighfar, kali sholawat, niki lagi memberikan sugesti. Mulane kenapa? Nang psikologi wong berumah tangga, ibune bapake pan mapan sare, niku kan padha njaluk ngapura. Nek pancen wong wadon jengkel kan nganggone emosi, Pak. 89% wong wadon niku jengkel nganggo rasa, mikire nganggo rasa. Mulane wong wadon nek jengkel kuwi kaya kenal pot bocor, prong tong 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 tong. Sare memang 89% mikire wong wadon nganggo rasa. Gampang nangis, ciwek. Benten karo wong lanang. Laki-laki 89% berpikirnya pakai logika. Mulane nek wong lanang jengkel rata-rata meneng. Beda karo wong wadon. Mulane nek bapake jengkel kok meneng, ibune kudu bisa nglirih. Nek wong wadon lagi jengkel ngecomprang, bapake ya bisa ngadem-demi, Bu. Nek jengkel aja karo ngadeg jagung. Dikawan jagungnya si jengkel gawa turun. Bar turun tangi si jengkel gawa wudu. Bar wudu si jengkel salat sunah rong rekangat ora apa-apa. Bar salat si jengkel maca Quran ben setane minggat. Bar maca Quran si jengkel kon zikir eling Gusti Allah. Bar zikir si jengkel maca selawat ben entuk syafaat. Bar maca selawat si jengkel kon ngaca. Misalnya jengkel mirip sapa. Wong wadon jengkel mesti ngecomprang, soalnya mikirnya pakai rasa. Mulane wong wadon rasane niku luar biasa sensitif. Beda karo wong lanang. Bapane jengkel meneng nek arep mapan turu, ibune njaluk ngapura. Bapane, "Ayang papi." "Ya, ayang beb." Si jengkel karo dilutik, "Pak."
Bapaknya kok jengkel bae apa njaluk diundang Mas Al. Nun sewu Pak, ibu arep njaluk ngapura. Bukan wingi nggone masak ora enak. Ora cocok karo kekarepane bapaknya. Saya istu ibune dadi wong wadon njaluk ngapunten. Bapaknya jawab, kowe pan mapan turu tumbenan njaluk ngapura. Kenapa? Iya Pak, soalnya jarene wong ngarep mapan turu kan wis tenang. Orang di pikiran macem-macem mulane kon pada dibiasanan njaluk ngapura. Oh kaya gue ya Bu, ya wis aku sepada-pada. Pokoknya udah dadi wong lanang akeh lupute nyong njaluk ngapura. Sami-sami Pak, nginjang bapake badhe dimasakaken apa? Aku kan wis ngomong karo kowe. Kudanganku klangenanku mung siji. Nyayur bening goreng tempe nyambel terasi. Wingi masak ku langka duduwe. Langka banyune langka kue. Nyong kan wis makin maju tua, melas telaku Bu. Mulane nyong jengkel gara-gara kue masak garingan terus. Ongge Pak, nginjang kula dandani. Nyayur bening goreng tempe nyambel terasi, tapi gini ku duitnya ditambah. Iya, tek tambah. Tapi ku arep mapan turu kok mambune wangi temen. Ha iya Pak. Terasi dah turu. Arep mapan turu dibiasakna njaluk ngapura. Apa maning wana duyina dia tarep mapan sare. Dibiasakna kon wudun disit. Supaya nggone turu dadi ngibadah. Ketika sesuk Allah pun mundut mudah-mudahan dalam keadaan suci. Allahumma amin. Wong biasa jaga wudu wajahe padang. Seireng-irenge wong muslim Pak. Kita sedinten sedalu kesiram banyu wudu wajibe ping gangsal. Betul Bu? Wong Cina maaf, suami istri habis melakukan hubungan jima ngapunten habis melakukan hubungan intim dilap nganggo tisu tok wis rampung. Beda karo kita wong muslim, kita ngerti adab, ngerti ilmu dari tidur ke tidur lagi. Niki nang ilmune, mulane penting kula panjase walaupun wis tua, tetep seneng ngaji karo Pak Kiai ben mboten salah paham. Wong jaga wudu ajae padang, ramane kula wong irengan wong dusun, dinten-dinten ge ngarit, tapi alhamdulillah jaga wudu. Wajahe padang, wong wingi pas Cilacap banjir, bengi hutan terus bledek ngampar-ampar, dep mati lampu, bapak kula wajahe paling mencorong. Guyune rasa ngecek. Kayaknya ngomong temenanan. Merga bapaknya kula jaga wudhu, pas mati lampu, dep bapaknya kula wajahe paling padang. Soalnya bapaknya kula tukang ngubur welut. Tukang ngubur welut kan badoknya mencorong. Soalnya anak baterene. Sesuk tanggene alam barzah malaikat mungkar nakir sampai kaget meriksani wong sing biasa jaga wudhu. Ning aja salah paham. Wudhu niku ora mung sekedar secara harfiah mensucikan badan. Ning ternyata wong jaga wudhu di luar wudhu ya tetep dadi manungsa sing akhlake suci. Niki tangan wis disuceni wudu, berarti nyambut gawe kon dalan sing diridoni Allah ora pareng colong jupuk sing uduhake, nyambut gawe golek sing halal, jauh dari syubhat remang-remang. Niki jenenge tangane disuceni wudu. Tutuke disuceni wudu berarti tandane ngomong sing apik. Aja sampai seneng rasani wong, aja seneng tutuke nyidrani wong dahare halal atau saking barang haram. Niki jenis tutuke disuceni. Sampai anggota badan kabeh disuceni di luar wudu. Akhlake kon sing suci. Ki maksude wong sing esuk nang alam kubur wajahe padang mencorong sebab saged njogo wudune. Allahumma amin. Orang-orang yang hayin, orang-orang yang padang pasuryan ini kulah wong-wong sing haram kecium genine neraka. Soale syariate dilakoni hakikate ya katut. Mulane jebule pancen angel dadi wong model kados niku. Mulane nyong ngasih urung bojo-bojo ya kuwi Bu. Soale jujur mawon, kula niki susah jatuh cinta. Nanti-nanti aku mulane karo wong tua-tua. Kyaine tua.
lurae wadon, bansere tua, si ngaji tua. Nanti yang khawatir jangan-jangan esok bojoku juga. Yang butuh ambu nom ngesuk sing bisa dadi bojone mumpuni muga-muga sing bisa mimpin dunia akhirat ya Allahumma. Kenapa mumpuni nganti selawe tahun kiye urung bojo-bojo? Jujur mawon kula sak niki lagi jatuh cinta karo lurah. Lurah bukan sembarang lurah. Kulo lagi cinta karo lurah Bodronoyo. Sinten niku lurah Bodronoyo? Gene kumbah Semar. Semar niku teng tokoh pewayangan memang puno kawan. Ning nama lainnya kata sangat salah satu gale diwastani lurah Bodronoyo. Kulo wingi lagi ngaji kali Pak Kiai. Kiai kulo maringi buku. Ning ternyata kok kula diparingi buku niku tokoh-tokoh pewayangan, Mbah. Ning kula buka pertama halaman pertama niku Mbah Semar tokoh pewayangan sing dikupas. Ternyata Mbah Semar niku ngibadahe salate ora nganggo jadwal. Ning udu artine salate sakarepe dhewek niku mboten. Artinya Mbah Semar sholate orang nganggo jadwal, ngibadahe orang nganggo jadwal, di luar sholat yang lima waktu akhlaki ya sholat, lenggae dadi sholat, guyonane dadi sholat, dolan nanggone kancane dadi sholat, macul nang kebon dadi sholat, sak tingkah lakune niku dadi sholate. Artinya Mbah Semar gone ngibadah, gone sholat, sajadah niku adalah kabeh isine ngalam dunya niku sajadah. Berarti setiap tingkah lakune ya sujud karo Gusti. Memang dadi wong sing hayin niku susah. Karena syariate kudu katut, makrifate kudu melu. Maka orang-orang yang hayin adalah orang-orang yang al-khauf minallah, wong-wong sing wedi karo Gusti. Nek wedi karo Gusti Allah, arep antum mindak ala ora sida. Soale wedi karo Gusti. Bu. Ibu. Ngapunten sangat. Jenengan salat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora sholat pun Allah ora rugi. Ning ngudu masalah sholat niku untung rugine Gusti Allah. Ning kita sholat merga kita butuh karo Gusti Allah. Maka orang-orang sing padang pasuryane haram kecium geni neraka, salah satu gale orang-orang yang alim. Alim niku ora mung berilmu, tapi alim niku ahli ngibadah, ngamalaken ilmune lan khaufun wedi karo Gusti Allah. Contone Mbah Kiai. Mbah Kiai. Contoh malih sing langkung gampang. Jenengan wong NU biasane teng dalem gadah fotone gambare Syaikhona Hasyim Asy'ari. Leres, Bu. Ya Allah. Gambare dideleng dipakdi masih muncrat kuenyong. Tenang-tenang, pada-pada muncrat zaman corona. Kula pun dinyatakan negatif corona. Hampir 14 hari sekali kula niku rapid antigen swab teng rumah sakit Siaga Medika Banyumas. Asisten kula, supir-supir kula sampun dipun rapid test kula wingi teng Siaga Medika Banyumas, alhamdulillah hasilnya negatif corona. Memang kula mendengar corona saged menular dari muncrate itu. Tapi kan kiai mubalik mubalekho diundang ceramah ditenteni muncrat-muncrate. Nah, karena kula negatif corona, muncrat-muncrat teng mriki insyaallah aman Bu Kades. Tenang saja. Yang mau ya takon karo Kades, Bu Lurah, mriki plakaran mbok kebablasan maning. Mriki plakaran angsal pengajian, mriki zona merah, zona kuning napa zona hijau? Bu Lurah mangsuli, kene nggone wong ijo kabeh. Bisa nggone wong ijo, subuh nganggo kunut.
Ziarah kubur semangat, tahlilan luar biasa mengkenduri mengangkat kabeh. Ngkene nggerkon istighosah manakiban juara. Malam Jumat Kamis sore wis padha nang kuburan kabeh ziarah kubur mlane kuburan Pemalang ora ana kuburan Medeni. Soalnya apa ahli ziarah kabeh wong kene insyaallah kene nggone wong ijo kabeh. Pantesan yang uli mangkat ngaji nang kene. Nyemik lagi ngaji apa dene kok ngasiring zona hijau. Oh iya. Wong alim wajahe pasuryane padang. Mulane jenengan mriksani gambare tok Syekhona Hasyim Asy'ari. Dipirsani tok ben nyenengi banget, Bu. Nggih mboten? Mula Mbah Kiai, Pak Kiai, karena orang yang berilmu, ahli ibadah, dideleng tok ben nyenengi. Mulane piantun alim, gambarane niku persis kayong buah nangka. Nangka cara plakaran apa, Pak? Watch. Cecek. Jenengan salah paham. Cecek niku belum bisa dadi nangka. Niki. Sing tesi pentil arane babal. Betul? Sak kakange babal nambe diarani gori. Leres. Sekakange gori cara Cilacap ketewel. Cara kene sekakange gori arane cecek. Mulane kan cecek kenten lagune cecek cecek di dinding. Ane ku cecek penten. Cecek niku ketewel. Sami kalinggen kula. Tapi sekakange cecek nembe diarani nangka. Nek cecek niku durung mateng. Tapi nek wis mateng arane nangka. Ngkotok. Ora sampe melu campur. Melu mbayar ya ora. Tapi melu urunan nggih, Pak. Oh ya Allah, dadi nyongke judule Kiai Urunan. Las relok nemen. Aja ditambah nang kotok. Ora rampung-rampung gone ngaji. Tapi cara kene cecek. Ya yes, selanya manut baik padahal cecek kurung bisa diarani nangka. Tapi nek nyomong nangka mbok ditambah tok terus. Ora rampung-rampung gone ngaji. Cecek wijine akeh tapi ora pernah pamer. Jenengan temon anak cecek wijine nang jabak. Kuwi cecek ora waras. Nah cecek wijine nang jabak berarti cecek dipangan codot. Cecek wijine akeh ora pernah pamer. Nikulah Kiai. Ngilmune tinggi, ngilmune kathah, langkung sepuh ketimbang mumpuni tetep hadir wonten mriki. Padahal mung sekedar ngrungokna bocah cilik lagi belajar ngomong. Jenengan mungkin lebih ayu ketimbang mumpuni, mungkin onten sing lebih sugih ketimbang kulo, onten sing ngilmune langkung kathah ketimbang kulo, jenengan tetep rawuh wonten mriki. Karena nopo? Mboten pernah memamerkan apa yang panjenengan punya. Contoh niki bahasa kasar, celana dalam, Bu. Niki nang sewu lho. Selarang-larange celana dalam apa nggone nganggo nang jabak? Dume celana daleme larang, bapake bar katokan terus cawetan. Kan ora. Nggih, Mbah. Lah cecek ngaten. Walaupun wijine akeh ora pernah pamer. Sing ayu nang kene ora pamer ayune, sing gagah ora pamer gagahe. Bahkan Mbah Kiai ngilmun langkung kathah ndak pamer ngilmune, bukades jabatannya tinggi tetep kersa lungguh nang ngisor malah mumpuni sinang dhuwur. Cecek. Ketawel-ketawel. Miki kan wis persetujuan, ora usah ngucap nangka. Mesti jenengan nambah tok-tok terus sih, kan? Nek ngarani ketewel nyung nang Cilacap, lagi nang kene nyung gawane ngomongi bahasane cecek melu wong kene wis sing bayari sampean kok. Mbok ngadane wis mirip wong kene kan?
Cilacap Pemalang niku ngapake pada Bu? Mung benten teng nadane setitik kali beberapa bahasa sing mandan benten. Nggih sami, contoh nggih, kula wingi dijemput nang Brebes. Brebes Pemalang kan tesi satu karsidenan. Leres nggih ndereke karsidenan Pekalongan nggih. Lah kula dijemput nang Jatibarang. Lah nang Jatibarang kuwe panitia jemput nang Pertelon. Ini betul rombongannya mumpuni. Leres niki kula mumpuni serombongan. Oh silakan mumpuni mangga mengintili kula. Nyong kok nang ngintili, guys. Cilacap butuh nonton bahasa mengintili. Anane ngetut nak. Ning karena kula dijemput nggih kula manut mawon kula melu mengintili. Beda malih niki Indramayu Pak. Indramayu amper sami sih kali daerah Brebes bahasane juga ngapak. Mung nggih kata bahasa sing rada dibenten. Teng Indramayu niku kula ditawani kali Muslimat ngeten. Mumpuni mbokan kesel manggang geleleng. Nyongkon geleleng. Cilacap onten bahasa geleleng. Tapi teng Cilacap geleleng kuwe artine iwak pan mati. Iya, nek nang Indramayu geleleng artine turunan. Lah tapi nang Cilacap geleleng artine iwak pan mati. Nyong mikir. Ya masa iya nyong kan Cilacap nang Indramayu kon geleleng. Tapi ora apa-apa, artine Indonesia sugih. Bisane Cilacap karong kene beda bahasa setitik karena kita benten karsidenan. Nek Cilacap kan Banyumas, Purbalingga, Banjarnegara, Kebumen kulon betesi bahasane kados ngen kula. Nah nang kene kan langka bahasa kencot. Mboten? Napa? Ngeli nggih tetep sami ngen kula ngeli. Tapi nek kencot niku dalem? Lesu. Nek lesu bahasa Indonesia ini kan kayak lemes kayak gue ya Bu ya. Oh nyatanya ini kurang mangan lemes ya Bu ya. Jadi cara kene nek kencot gue lesu. Oh ya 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 ya. Lagi jenengan wis lesu apa durung? Oh dereng, oh wis. Nek wis monggo seneke didahar, telas. Mulane sangune mandan akeh. Muka-muka sing boten keduman snack sing kebagian snack rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kembali mali wong sing al khauf minallah, wong-wong sing wedi karo Gusti Allah, tandane syariat dilakoni hakikate yo melu ora mung jengklat-jengklitok gone ngibadah. Ning yo nun sewune lewih-lewih wong ora gelem sholat, ora gelem ngibadah, kelakuane ala, ya Allah, niku cilaka mencit. Dan cilaka mencit. Maka dijelaskan wonten mriki, orang-orang yang haram kecium geni neraka, yang pertama hayyin, wong sing padang pasuryane. Padang wajahe didapatkan dari wong-wong sing ahli ngibadah. Yang kedua, orang-orang yang haram kecium geni neraka geniku layin. Layin niku artine wong-wong sing ucapane apik, ngepenakna atine wong, bungahna tiyang sanes. Berarti wong sing haram kecium geni neraka ya sing lakone ngibadah syariat, akhlaki ya apik, omong seomong dijaga. Bu, yang belakang halo. Iya, yang di atas sana halo. Iya, yang di atas masih hidup? Alhamdulillah. Sebelah kanan masih sadar? Nggih, sing tetangga mriki tes ambekan. Alhamdulillah, berarti niki menungsa asli temenanan. Bisa nenyong takone si urip apa ora, sadar apa ora, ambekan apa ora. Ambekan kita larang regane. Tak paringi pirsa. Sedina nyedot ambekan 11.000 liter guys, 11.000 liter udara terdiri dari 2.200 liter oksigen lan 8.700 liter nitrogen. Tak yang ngerti maning informasi anyar Bu. Nang rumah sakit oksigen seliter gue 20.000 Bu.
nitrogen tempat dokter seliter diregani 10.000. Jajal dihitung bu, 2.200 liter oksigen ping rega 20.000 sama dengan 5.500. Ditambah 8.700 liter nitrogen ping rega 10.000 sedina wis 87 juta. Ditambah 5.500 berarti sedina bayare 90.500 rupiah. Nggo ambekane tok 90 juta ping 30 dina sewulan sama dengan 2,7 miliar sewulan. Go ambekane. Miliar per bulan ping 12 bulan setahun. Kayak gue kok jarene bulur apa nurip 1 tahun nyalon lurar ping telu. Tapi alhamdulillah Bu Kades, sempun ping kalih niki, betul? Berarti tandane betul-betul dipilih karo Gusti Allah wasilah masyarakate karena masyarakate remen kali kepemimpinan Bu Lurah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Kades kita dijauhkan dari sifat yang dolim, dados pemimpin sing adil, sing saged makmuraken pelakaran. Amin Allahumma. Amin. Ki Bu Lurah tak donga kena. Pada-pada wong wadon sih. Yeah. Jujur mawon kula nek mirsane wonten seorang perempuan dados pemimpin yo deg-degan, yo seneng, yo bangga. Berarti tandane saged mbagi antara urusan rumah tangga, urusan pribadi dan urusan pemerintahan. Jupule Bu, dadi pemimpin iku masyaallah dinan-dinan digoda setan. Bulura pun dinten-dinten digoda setan. Setan sing goda pemimpin namanya setan awan. Setan apa? Bukan bakwan. Setan awan iku setan sing khusus mengganggu pemimpin. Bukan pemimpin adalah raja, bukan. Pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadi nek ana pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, namanya bukan pemimpin tapi ketularan setan awan. Rungokna lurae. Saya nggih Bu Lurah. Padahal Bu Lurah niki seusia ibune biyunge kula. Dados niki betul-betul cacili kok nyeneni wong tua. Ngapunten nggih Bu Lurah. Aku jadi enggak enak. Jangan-jangan ngesuk ra diundang man nang pelakaran. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mau tekan apa ya aku bisa ngasih nong-nong barang. Ayah ambekan. Mulane setiap ambekan kita begitu larang, tapi kan nang Gusti Allah ra kon bayar. Betul. Saking murai Gusti Allah kali menungsa mulane kon padang ibadah jaga akhlak. Wong sing haram kecium geni neraka, wong sing padang pasuryane, wong sing layin, layin iku wong sing ngendikane apik, ngomong kuwi angel. Bu. Ngomong niku angel. Nek mung sekedar ngomong ngupru sih saking gampange. Ngelanyut ora mawi dipikir. Apa maning ngomong rasani wong ya Allah jenenge ibu-ibu desa. Bu kota mbun desa pada bae mangkat ari ngendi bae weruh apa mesti diomong. Mangkat nang hajatan diwewedang teh ya diomong wedang teh. Rasane ra ngalor ra ngidul kaya uyuh jaran. Kaya ngerti rasane uyuh jaran. Dilalah sing hajatan wong sugih. Nyemble wedhu saat ini gede-gede ya dirasani pamer saat ini sekepel-kepel ngeloloti wong giliran santene cilik-cilik ya dirasani wong suki pelit saat ini sekutil-kutil. Yarane mangan sate kutil. Nila hajatan mantenan sing duwe hajat pengantene ayu nemennya dirasani. Sing wadone ayu sing lanange ala ya Allah. Ki pengantin wadon ngimpi apa? Coba wadon ayu-ayu lek grandong anyang-anyangen.
giliran si lanange gagah sing wadone elek ki dirasani, ya Allah ki pengantin lanang picek. Padahal wong sing haram kecium geni neraka niku wong sing lain apik pangandikane. Mulane jenabi ndawaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Urung isa ngomong sing apik lebih pecik meneng. Meneng cara wong plakaran apa, Bu? Dalam amendel, mingkem, cara Cilacap silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih pecik meneng. Mulane nun sewune. Umpamane kok pancen durung isa ngomong sing apik, ana wong lagi ngrasani ben ora isa melu ngrasani, akake zikir maca selawat. Nah niki pan kula ajak selawatan kersa napa mboten? Bisa netek jak selawatan niko kotak infake wis keliling. Ibu-ibu monggo sing ikhlas nun sewu ngerogosak dompet. Seorang gawe dompet utang disit karo sebelahe. Esuk ketemu sarutang. Monggo ibu-ibu sak ikhlase 5000 mboten napa-napa, 2000 nggih mboten napa-napa. Ikhlas niku kan kuate ati. Syukur sing akeh ya sing ikhlas. Nek awe setitik nang akhirat ganjarane mung entuk ceplik. Ceplik-ceplik, what is a ceplik? Lampu teplok. Sentir alias dian. Cara Cilacap ceplik anu apa? Dian sentir cerang kene ceplik sing awe setitik mau ngentuk ceplik ya lumayan lah. Sing awe sedeng 10.000 15.000 20.000 uli lampu listrik neon ya alhamdulillah 5 watt ya mandan padang. Sing awe ake tur ikhlas kotah ya ikhlas entuk lampu listrik pilip plus full AC. Mulane monggo ibu-ibu sak ikhlase monggo jenengan. Kita ndak memaksa ning sak ikhlase panjenengan ya sing umum sing betul-betul kangge nandur tanggene surgane Gusti Allah. Monggo bapak-bapak sak ikhlase ngrogoh sak katok. Bapake sarungan berarti ra katokan ya. Anggane ka panitia dari pemuda dari remaja-remaji Masjid Musola sawek ngedaraken sajadah, ngedaraken kotak infak, monggo sinambi shalawat sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sepindah malih. Allahumma salli sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infake tetap berjalan, sorbane tetap keliling. Sumangga kangge mempersingkat wekdal, kula mewakili segenap panitia MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kebangeten banget, sing ngapen-apen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Kasih. Sing ikhlas mudah-mudahan memberikan sebagian harta panjang digantos rizki kang langkung kathah, rizki kang barokah, nggih kula wentah putra wayah ingkang sholih sholihah, dados ahlul ibadah, keluarga sing ahlul jannah. Amin Allahumma.
Nggih mriki sampun Mas, nggih badhe maringi malih mboten. Anje ya Allah Mas sing ganteng banget. Rambutnya kena wereng. Ora apa-apa ya Mas. Jenengan ora salah ora Mas, mungkin werengnya yang hilaf. Iya, tapi semangat loh. Niki Caca bujang sing kadang niko gitaran nang pinggir dalan. Ning gelem nganggo koko semangat dan niku malah kumpul sareng karo santri tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita. Tenawan nggih Mas, semangat niki. Ono pangandikan subhanul yaum rijalul ghot. Karena pemuda hari ini adalah pemimpin dari depan. Hari ini bolehlah ora apa-apa werenge esi nemplek nang rambut kan. Ih, jangan salah. Jere sapa ngesuk dadi lurah Plakaran. Tapi nang sawene iki Kyai. Kula niki lagi belajar Kyai. Bapakne kula gadah usaha. Usahane niku warung. Warung niki dilalah teng sebelah pemancingan. Arane wong mancing niku macam-macam sangat Kyai. Ana sing wis salat, ana sing urung salat, sampai maaf. Bajingan tengik betengike nemen banget. Tapi kula lagi niteni Kyai. Kula meniteni dan menengeri. Sebajingan-bajingane preman mancing niku jujur-jujur nemen. Umpamane wis mangan mie rebus, mangan mendoan, mangan tahu isi niku bisa apal, bisa ngerti kemutan. Dadi ora mawi dijaluki mrikone nyong mangan kie, mangan kie, mangan kie, jujur nemen. Tapi ana sing maaf, ngapunten, wonge rapi, anggon-anggone kaya wong bener, ning jebule malah mancing ora bayar, mangan ya langsung blenes. Kok sawek niteni ngaten. Bahkan ono bahasa duren-duren, roti-roti, mbien-mbien, saiki ya saiki. Lebih mending mantan preman ketimbang mantan kiai. Ning ya langka anane mantan kiai kabeh ulama nggih ulama. Ning nggih nun sewu, kula panjang sedaya wau kan pun diparingi pirsa ngaji karo kiyaine wong NU. Bene kula panjang sedaya mboten kesasar, mboten tersesat. Ngaten nggih kiai. Lah kula lagi belajar bahwa arane gentok tukang main judi Pak, yo jelas salah nglakoni barang maksiat dosa. Tapi nek sekaline tobat kok sedekah ku jan ora maneman. Mungkin ketika lagi judi niku nggone main seporete segeleme ning bareng sedekah niku masyaallah luar biasa. Ah niki lah sing kula belajar, kita jangan sampai ngodek-kodek alane wong liya. Karena kita punya kejelekan, dia pun punya mulut. Karena bisa ngodek alane dewek, mung kersane Gusti Allah eman banget, kita masih ditutup aibe. Leres mboten? Nggih, kita punya aib, ora usah ngandak-ngandak na eleke wong liya. Karena kita juga punya aib, sana punya mulut, sana punya aib, kita punya mulut, mulane mulute kon dijaga. Sing lagi viral nih kok, penyanyi Qasidah, penyanyi gambus. Saniki kula tanglet kali jenengan. Ana wong jilbaban, ya salat ya selawatan. Apik napa mboten? Apik. Sae napa mboten? Tapi kok umpamane tutuke sing rasane wong. Kowe kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Wonge. Sing salah wonge apa jilbabe? Wonge. Sing salah lambene. Jilbabe kewajiban. Maka kula panjang saya tutuke ya kudu dijilbabi. Kae mungkin lagi dibuka aibe nang Gusti Allah. Lah mumpuni tesi dundang teng mriki mungkin tesi ditutup aibe kula. Kula nggih gadah aib, tapi kan jenengan mboten ngertos. Jenengan punya aib, kula pun mboten ngertos. Mula saking pemenika duwe tutuk kon dijaga. Urung bisa ngomong sing apik lawi bacik men. Menang niku luwih apik ketimbang ngomong ala, tapi nggone menang aja menang blangkemen. Jeneng atas menang blangkemen mboten? Niki basa jan basa desa nemen kaya kaya Bu ya. Mulane nek pancen dasare menengan, kata senyum minimal manggut lah karo wong.
ana wong liwat dimangguti monggo. Kan akhirnya bisa dadi belajar sing apik badhe tindakan pundi, Bu? Monggo pinarakrin tenggene gubuke kula. Akhirnya bisa belajar ngomong sing apik. Urung isa ngomong sing apik luwi becik meneng kata-kata nggone zikir. Sebab wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir adalah orang yang bisa menjaga mulutnya. Mulane wong sing haram kecium geni neraka pertama hayin, yang kedua lain, yang ketiga niku udan maning. Alhamdulillah ya Allah dipun paringi nikmat yo panas yo udan. Niki tanda-tanda kekuasaane Gusti. Sing penting manung saja senenge ngersula. Ibu ngertos ngersula? Ngersula niku bahasa Jerman. Bahasa Indonesia ning ngersula niku ngeluh. Tapi menawi bahasane Gusti Allah, innal insana khuliqa halu'a. Manungsa niki pancen dasare ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan ngersula, diparingi udan bareng panas nggone ngaren udan ketrek. Sembarangan banget udan panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Grimis hari ini kangge makmuraken desa Plakaran, Allahumma. Niki ngajine temenan badhe sampai jam 4 sore. Ibune kuat. Bapane sanggup. Bapane sanggup, ibune kuat ora mudun-mudun. Pengajian yang maksudnya salawat ala Nabi Muhammad. Orang yang ke gara-gara udah nginum kayonge. Orang-orang yang haram kecium geni neraka si nomor tiga adalah qoribin. Apa Bu? Wong sing seneng nyambung seduluran. Wong sing betul-betul bisa jaga seduluran ke uri bertetangga Bu. Tangga gue dulur sing paling utama. Setuju? Cocok. Anak apa-apa sing nulungi pertama tanggane sampean. Betul? Jenengan dulur akeh tapi kan pada nang Kalimantan karo nang Jakarta. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Jenengan meriang sing tilik jenengan siapa? Tanggane sampean. Jenengan hajatan sing dadi rewang siapa? Tanggane sampean. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Umay kok kebakaran, sinulungi pertama kan tanggane jenengan. Betul? Apa dume tanggane sugih ngasih muncrat maning kuwi lah. Apa dume dulure sugih dinteni balik kang Jakarta kon ngedemna geni? Ya ora mungkin yang ngasih keburu umay entek dipangan geni. Mung sekedar nunggu dulure kang Jakarta Bali, artinya tetangga niku dulur sing paling utama. Mula nenek masak enak, harumnya sampai kecium oleh Yusaripah. Kue anda sudah kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Bentanggane bisa melu nyicipi, melu ngrasani nikmatin jenengan gone dadi wong kepenak. Allahumma. Mulane bertetangga nun sewu apa maning sing umay perek-perekan. Ngasih ngentut be mantul. Kudu jaga rasa. Paling ngabot niku jaga rasa nang masyarakat, Pak. Betul, Bu? Jenengan duwe tanduran, rambutan umpama. Kok godhonge ngasih ngeyombyok karing nggone tanggane? Ya sing pengertian. Ora mawi diperintah, wite ditutui. Nyobasane kaya wong tua nemen ya. Jaman umur selawe tahun ngerti bahasa ditutuhi barangan. Soalnya kita akan hidup bertetangga besok, Bu, betul? Ya harane wong bermasyarakat bisa jaga rasa. Duwe selokan, pirsa selokan boten? Dalan banyu udu dalan bayi. Selokan dalan banyu apa maning pranting ngumbahi piring, ngumbah-umbah asah-asah. Kok selokane ngliwati tanahe tanggane sing pengertian. Mbok sampai banjir ngasih ngotori nggone tanahe tanggane, dilalah sing duwe selokan kuwe ternyata nu wong lewi tua. Sing ngono marep ngomong kan ra kepenak. Nggih mboten? Masa sing nom negur sing tua, ya sing tua sing pengertian. Nikilah hidup bertetangga, jaga rasa. Pancen susah nemen, Pak. Mulane kudu bener-bener pengertian. Lah wong kok bisa saling bertetangga nadalan selokan. Ya njaluk ngapura-ngapurane nemen ya, Nok.
kiselokan nyong liwat ngune tanah sampean, tapi nak kepre maning mbok sampai malah mampet malah dadi bahaya karo gawa jajan. Niki ngenaki, jangan sampai kita hidup bertetangga lah karo anu wong uman nang arep cungur persis ku ngasih rawawuan. Ngasih kepethuk nang dalan ora takon-takonan wong kenana sing kaya kowe. Oh kan? Di wonge. Kadang-kadang ora kadang-kadang sering niki terjadi te masyarakat. Saking kesuwe, saking nesune, saking mangkelmu gara-gara selokan. Akhirnya sing diselokan ngomong, "Ya ngono, tanah-tanah dek paling sugih apa? Bukan kono dadi godhong ya nyora bakal nyoek, kono dadi banyu ora bakal nyawuk, ngasih tekan pecat mati nyora bakal wawuh." Ana wong de prinsip kaya gue, Bu. Kene anak kaya gue. Mangkat ora? Na'udzubillahi min mula Kanjeng Nabi ndawaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu, sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah dadi menungsa sing bisa mulyakna tangga teparo. Niki artine wong sing koribin seneng jaga peseduluran sing apik, syukur bisa melu aweh. Nek musim corona niki kan yo akeh hikmahe walaupun niki musibah. Wingi kula Maret akhir pas arep lockdown, Bu. Jan blas kula mboten ngaji 4 bulan, ya Allah langkah pemasukan. Mending lurah plakaran bengkok-bengkok lumayan. Langkah bengkok tapi kan gajian. Utuh ora kalong. Ngasih dadi masyarakat nyong dadi mikir, Bu. Nyong tak belajar dadi petani. Akhir Maret 2020 niku kula wis nandur Lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat. Sing ora tak tandur mung buaya darat tok, Bu. Akhir Maret kula nanem niku kula panen ngantos dugi November niku. Rasane seneng jebule, Bu. Nandur dewek, panen dewek, anu ngrumati dewek. Ya Allah, ana rasa bangga. Ning pertama kali adol si musim lockdown, Bu. Didol sekilo mung 4000, guys. Tapi akhirnya mikir maning lah ketimbang didol mung 4000. Men tanggane kok nyicipi pedese lomboke kula. Ora ketang seon-seon tanggane tak wehi nang nyong ben rata. Akhire kula ngumah panen bolet nyong kok nyicipi bolet di tanggane. Wetan ngumah panen budin, budin, budin ya boleh carakan ya pada apa ya, Bu? Asami nggih, panen muntul nyong kok nyicipi muntule tanggane. Ini kising artine musibah niku pasti onten hikmah bagi orang-orang yang mau berpikir. Mulane alhamdulillah niku dene mantan deres. Tiliki jam pira sih ya? Ngajine magenen kok ngasih tekan jam 4. Kene nembe jam 12 kurang seprapat. Arep tak terusna ya, ora lek kesuwen. Diterusna ya nyong bingung. Langsung rampung ya mbok kenamplo penyong dikurangi. Makenin musim corona ki ngaji mung-mungan. Guyonan nggih kiai ngapunten. Bu. Diterasakan segedap mali niki nggih. Dados wong-wong sing haram kecium gene neraka pertama hayin, wong sing padang pasuryane merganggone ibadah nggih mboten namung syariat tapi hakikat dilakoni. Yang kedua, wong sing layin iso njogo tutuke. Berarti yo iso salat nglakoni ibadah, yo bisa njogo akhlak tutuke. Yang ketiga, qoribin, seneng jaga peseduluran apik-apik. Dan yang ketiga, ya yang keempat, sahlin, wong sing seneng gampang na perkara. Gampang na perkara. Apa ya, ora mempersulit masalah. Contoh niki Bu Kades disuni jin pengajian teng Duku Limbangan. Kecamatan mboten wonten sing maringi izin, Pak. Ngelarang ya ora, ngulihna ya ora. Dadi kita ini nasibnya simalakama. Begitu kan? Tapi Bu Kades berusaha untuk betul-betul mempermudah suatu perkara yang sulit. Ngene ku ya wis lah,
ngana mangkat ngaji asalkan pada nganggo protokoler kesehatan dan tidak mengupload gambar, boleh-boleh saja asal masyarakat saling menjaga bersama. Niki namanya tidak mempersulit suatu perkara. Lah akhirnya kula panjenengan sedoyo dari sini belajar dadi menungsa umpamane dijaluki ngapura ya sing gampang ngapurani. Memang wong jaluk ngapura gampang, tapi menyadari kesalahan niku yang susah. Lha ya bot maning sing ngapurani, betul. Mulane dadi menungsa luwih tinggi derajate sing bisa ngapurani karo kesalane wong liya, insyaallah bakal diangkat derajate karo Gusti Allah. Allahumma amin, Allahumma amin. Ngapunten sangat Bu, musim corona ceramah niku mboten pareng lebih dari 1 jam. Ini bukan alasan, ini memang peraturan pemerintah begitu. Ceramah musim corona enggak boleh lebih dari 1 jam. Lah nyong munggah mau jam 10 kewis jam 12 kurang seperempat. Ini lebih dari 1 jam. Berarti ki nembe anak kiai nyolongan ki nembe anak. Nyolong waktu. Ini mboten napa-napa. Mulane saling panjenengan sedaya pengertian karena memang musim corona begini gampang viral. Wingi wonten pengajian viral napa malih rutinanipun Habib Lutfi Pekalongan. Ngimboten saged jalan gara-gara musim corona begini. Ketika kita memaksa aja ngonten sing upload gampang viral, bahaya juga. Mulane wingi kula diviralakan gara-gara mumpuni dikabarkan melepas jilbabnya saat sedang keramas. Viral. Bahkan Pak Kiai pun ngendika bijak-bijaklah bermedia sosial. Mulane HP njenengan bisa nyelametna dunya akhirat. Duwe grup-grup WhatsApp, aja mung grup senam tok. Aja mung grup goes tok, grup semaan Quran, grup muslimat pelakaran ben saged manfaati. Amin Allahumma. Amin. Kasih grimis. Ya. Jujur mawon kula jane bisa ngendek udan. Guyune rasa ngece sampean. Sing ngomong temenan, kok saged ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong nemen bisa ngendhek udan, wong udan ora udan kan kersane Gusti. Hari ini kita dipun paringi nikmat, masyaallah luar biasa, panitianya semangat, muslimatnya semangat, Nurul Iman jamaah luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Ning pengajian sukses itu bukan dari ramenya jenengan gone keprok, bukan ramenya sing rawuh kathah niku mboten. Pengajian sukses adalah terlihat setelah pengajian. Apakah akhlak kita lebih baik dari sebelumnya? Apakah kualitas ngibadah kita langkung sae? Niki harus kita metani awake dhek masing-masing. Kula pun yo urung bisa kaya jenengan. Dalam arti jenengan mungkin lebih alim ketimbang kula. Tapi yo kula panjenengan sedaya saling mengingatkan. Pramila kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niki atine ngaji eling kinelingan. Mboten kula ngguroni jenengan nggih mboten, mucali panjenengan nggih mboten. Ayo sareng-sareng kita sami ngibadah tumakninah karo Gusti Allah. Mudah-mudahan pengajian Isra Mi'raj menika wonten doko limbahan sesarengan jamaah Nurul Iman. Kita dipun tetepaken islami, dipun tetepaken imane, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi dunya ingkang saleh lan salihah, dipun jauhkan dari segala wabah musibah, dados keluarga ingkang ahlul ibadah, pungkasan gesang saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula mboten badhe mimpin doa amargi sepindah kula tesih santri, yang kedua kula nggih tiyang estri. Kula suwun kanthi sanget nyuwun idi pangestu Rama Kyai ingkang derek mengimami doa pengasan dinten menika kangge rasa atim kula sebagai seorang santri dumateng tokoh ulama wonten ing plakaran menika. Sepindah malih matur sembah suwun sanget panitia lan keluarga besar saking musala Nurul Iman. Matur sembah suwun sanget Bu Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Plakaran. Matur sembah suwun sanget Banser mewakili saking Wecenah
Tatul Ulama baik ranting pelakaran apa dene MBC moga matur sembah suun sedaya masyarakat pelakaran losun kanti tertib kemawon buatan usah kesesel buatan usah kesusu santai mawon amargi doa sama ketipun imami kalian Bapak Kiai sedaya kelepatan lagi pamapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan saya itu, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.